Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Hidrat Moko Andri Tamtama kanthi irah-irahan Tesmak Terapi. Mripatku pancen rada blawur yen nyawang sesawangan. Rasa kang ora kepenak iki nuli dak kandhakake marang dokter mata. Manut ngendikane jare mripat sing kiwa lan tengen positif silinder. Kaya tumbu nemu tutup. Dilalah aneng papan gawean ana bakul nawakake tesmak. Jare kena kanggo terapi mata silinder. Tesmak iki ora kaya padatan, lire ora mawa kaca apa dene mika, nanging mung plastik bolong cilik-cilik memper kaya dene bolongan gedhek. Bakule kandha tesmak bisa dijajal, yen cocok bisa dibayar, yen ora kepenak ora kudu tuku. Kejaba iku mbayare bisa kanthi kredit, kanthi mangkono akeh kanca kantor kang padha tuku klebu aku. Sawise tesmak dak tuku nuli tak anggo. Sesawangan kang ana ngarepku kaya dadi ora cetha. Bakule banjur kandha sawise paling sedhela 10 menit tesmak bisa dicopot. Wah, jebul tenan. Panyawangku dadi saya padhang lan katon luwih cetha. Tesmak terapi mau ora kaya kaca minus utawa plus utawa silinder. Lire yen ora dianggo ora cetha, dene yen dianggo kadangkala mripat krasa abot. Rasa kang ora kepenak mau jalaran saraf mripat kudu nglarasake karo ukurane kaca. Beda karo tesmak terapi. Saraf digladi supaya bisa fokus. Kanthi mangkono waton kerep dianggo mripat silinder bisa dadi enteng lan terang. Wekasane bisa mari. Kanthi mangkono tesmak terapi mau kerep tak gawa menyang ngendi-endi. Pokoke wis kaya jimat, siji lan dirumat. Sawijining dina tesmak terapi mau ora kejarak kelungguhan, banjur tugel gagange. Marga ginawe saka plastik, dak kira gagang kang ceklek mau bisa dak lem. Jalaran wis lem-leman, mula rasane uga beda. Niatku kepengin golek gantine, nanging durung nemu sing padha karo sing dak duweni. Maneka kupiya dak tindakake kanggo golek tesmak terapi kang padha. Wiwit takon ana ing apotek, takon ning toko kacamata lan takon mrana mrene, ana ing grup WA-ne kanca-kanca dolan, mbok menawa ana sing ngerti papan kang nyediani. Nanging pranyata kupiyaku durung bisa kasil. Kanca-kanca padha mrayogakake supaya golek menyang apotek ing tengah kutha. Ana uga sing aweh panemu supaya ganti kacamata terapi ion kang sawise dak takokake regane yutanan. Kanthi mangkono tesmak lem-leman kang dak duweni kasebut tetep dak anggo kanthi pangajab supaya mripat iki bisa tetep diterapi najan rasane wis beda. Nalika isih ngupiya mungguh kepriye bisa golek gantine, tesmak iku malah ceklek tengahe. Arep dak lem nyatane ora bisa, awit sing ceklek iki wis bekas lem-leman kang ketelu. Kanthi mangkono tesmak terapi kang sasuwene iki dak eman-eman wis ora bisa dilem apa maneh didandani maneh. Cara bisa kandha
mbok menawa mripatku njaluk enggal digolekake gantine. Ngadepi kahanan kaya mangkono aku banjur mikir cara-cara sing dikandhakake dening kanca-kanca dolan ana grup WA. Apa kudu golek gantine ing tengah kutha? Apa kudu pesen ana toko kacamata sing regane tikel kaping 4? Apa kudu ganti kaca terapi ion sing regane yutan? Aku durung bisa mutusake nganti wekasan kelingan jaman biyen kanca-kanca kantor uga pesen tesmak terapi padha karo sing dak tuku. Nanging anggone tuku udakara wis 5 taunan kepungkur. Mula banjur tuwuh pitakonan. Apa tesmak terapi duweke kanca-kanca kantor mau isih? Najan pitakonan iku kasil ngadang lakuning kupiyaku ana ing pikiran. Nanging jalaran gedhening niat kepengin golek gantine, mula enggal dak takokake ana ing grup WA kanca-kanca kantor kanthi ancas mbok menawa isih ana kang nduweni tesmak terapi kasebut. Karo nunggu kabar saka kanca-kanca kantor, aku nyoba ndeleng ana ing toko online mbok menawa ana tesmak terapi kang padha karo sing dak karepake. Pancen saperangan kang sumadya ing toko online padha karo sing dak karepake. Nanging aku dhewe karo sing jenenge tuku kanthi online semu rada samar. Jalaran kaya pengalamane bojoku sing tau tuku klambi kanthi cara online. Jebul tekane ngenggon ora kaya sing dikarepake. Kanthi pengalaman kang kaya mangkono, aku mangu-mangu yen kudu pesen barang kanthi cara online. Wekasan niatku kanggo golek tesmak kasebut sawetara dak ndek karo nyabar-nyabarake ati. Mbok menawa besok ana dalan kanggo nemokake tesmak terapi kaya sing dak pengini. Ora wetara suwe kanca kantor ana kang WA pribadi. Wose kejaba dheweke nawakake tesmake terapi, jare ana bab wigati kang pengin dikandhakake marang aku. Aku mung kudu teka menyang omahe. Marga kepengin enggal nganggo tesmak terapi, mula aku kangsenan udakara jam 4 sore arep dolan menyang omahe. Saiba bungah atiku. Jalaran tesmak terapi sing dak pengini wis ana. Tekan ngomahe aku diaturi mlebu nuli padha takon kabar wit sawetara wektu. Kanca kantarku iki wis purna karya. Pak John, estune kula badhe sowan nyuwun tulung panjenengan. Ning marga wektale dereng wonten, kula dereng sowan. Kok jebul panjenengan taken tesmak terapi wonten grup. Mula langsung kula kontak pribadi kandhane. Oh, inggih Pak. Pokoke kula matur nuwun sanget panjenengan maringi priksa yen teksih kagungan tesmak terapi. Wong mripat kula niki tesih kedah dipun terapi. Wangsulanku. Oh, tesmak sampean kenging napa? Pitakone. Amargi asring kula angge mila ceklek, najan sampun kula lem neng margi pun wong salwangsul ceklek, mila sampun boten saged dipun alem malih. Wangsulanku. Oh, yen ngaten niki tesmak kula diagem mawon. Kula nggantos regi pinten, Pak? Pitakonku. Pun boten sah dibayar. Wong kula nggih ajeng nyuwun tulung panjenengan. Wangsulane. Oh, matur nuwun sanget nek ngaten. Lah, punapa ingkang saged kula bantu? Kula niku badhe mantu lare kula benjing wulan ngajeng tanggal selangkung.
Upami panjenengan tasih lodang, kula suwun kersa dados MC acara kula punika. Kandhane jebul maringi panggawean marang aku. Oh nggih Pak, kula sela benjing dugining wekdal kula pinangkani timbalan dawuh panjenengan. Lah ngaten nggih, matur nuwun Pak Jono. Benjing estu kula tenggo. Oh nggih. Nggih awit sampun sonten kula nyuwun pamit lan kula aturaken genging panuwun awit paringanipun tesmak terapi punika. Kandhaku nuli pamit marang kancaku. Sawise pamit ana ing dalan, aku tansah munjuk syukur marang Gusti Allah wit kejaba pinaringan tesmak terapi kanthi gratis uga oleh gawean dadi MC ing acara mantenane putrane kancaku kasebut. Mbok menawa iki wis garising Gusti Allah pinangka sarana kanggo aku nemokake gantine tesmak terapi. Pangajapku, muga ing titi mangsane aku dadi MC, mripatku wis bisa mari temah saya padhang kanggo nyawang penganten loro kang kinanti saka sasana busana tumuju ing panti palenggahan kang rinengga endah lan edi. Karipta dening Hidrat Moko Andri Tamtomo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 28 tanggal 13 Desember 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun.